omah siji niku sing ndek Pajero. Wingi agi wae ngedukna kulkas sing sijine sing ndek Land Cruiser ki iri, Pak. Mongko kulkase kuwi pintu 2. Gek sing ndek Pajero kuwi kulkase mung kulkas second. Iya. Lah kok iso dimereni? Kok sik to? Iki kula bingung sing ngoten niku. Mongko nek sing siji niku gaweane jelas niku bakul neng pasar, ya pasar iwak, ya sisa nyambi nelayan. Lah nek sing siji sing ndek Pajero niku dereng genah pekerjaane napa lah. Mbok bilih niku sing marai Meri. Ya lho, wong nyatane nggih nuwun sewu. Wong ki arep ora ketok kerja, ketoke kaya ora tau metu saka omah mangkat neng kantor, ning ditengalir terus. Ki iso uga investasi. Trading. YouTuber lan sak piturute. Lah ning ki mesti asumsine warga masyarakat mesti wong kuwi ngingu tuyul, mongko urung genah. Mongko urung genah nek wong kuwi ngingu. Astungkara sidam saring bawana langgeng. Yayi sapa ya kira? Badranaya sak rawuhira ana ngarsaning ingsun padha kanthi basuke sowanmu Semir wedhus tenan cah iki wong tuwa teka ora dipujekke apik-apik lah kok malah njangkar karo wong tuwa. Ngapunten, Pak, latihan ketoprak. Oh. Nek mbagekke ya kudu sing trep unggah-ungguhe kudu jangkep. Iya to, Le. Nggih, ngapunten nggih, Pak. Ya ora apa-apa. Punten dalem sewu sadurunge. Wilujeng rawuh, Bapak. Slamet tekane wong tuwa ning Pringapus kene. Ya ming aku nyumurupi kahanan Pringapus kene kok beda karo jaman aku isih kulino jedal jedul mrene. Salahe bapake ora tau mrene 3 sasi. Aku ngejoke proposal. Lho. Proposal piye? Cobe, Pak. Mangsawang dalan ngarep omah niku. Aspale alus. Lah iya. Biasane aku liwat kene weh. Nek ora nggawa sendal rangkep 5 gegriul-griul sikilku to, Le. Lah ning saiki kok aku ora sendalan weh. Kepenak tak nggo mlaku. Nggih, ya ming akeh rengite, Pak. Ora apa-apa. Mbah iki ya. Ketiga kok kaya rendeng apane. Ora apa-apa. Kabeh iki gumantung panguwasaning Dat Kamurwing Dat, awake dhewe iki titah mung kari manut apa kang dadi kersane Gusti. Nggih. Bekti kula konjuk nggih, Pak. Iya. Kosek saurunge tak tampa lehmu atur bekti karo aku ning kosek to, Le. Pripun, Mak? Kowe iki sing di omah kok lingguh ning ngisor. Wah. Arep kula sing kagungan dalem. Kula ya kudu nglembah manah. Jernatane tamu ki kudu tak prajakke tenanan. Oh ngono. Prinsip kula tamu adalah raja. Ngono nggih, Pak. Mula nek tamu kula sak iso-iso kula sopan, kula lungguh teng isor. Luwih-luwih dinten niki sing mertamu teng gubuk kula mriki dewa. Inggih menika Sang Hyang Bathara Ismadi. Ismadi ngawur, Ismaya nggih Sang Hyang Ismaya. Dewaning apa ya kira-kira aja banget-banget nggonmu ngalem karo bapakmu. Mergo aku ki ya ming wong kere, aku ki ming derajate ngaceplek, aku ki ming ponokawan to, Le. Ponokawan nek sugih utangan sugih
Kabagyan sugih katentreman dimereni wong akeh. Mergo jaman saiki ki akeh wong sing sugih ning ora padha tentrem atine. Kayata ning kene iki padha tentrem atine mat sinamatan daya dinayan. Luwe-luwe do dadi miliarder dadakan. Lah kepiye kok ngono? Mergo ya pekarangane utawa omahe kena pembangunan jalan. Lah sebagai liru diwenehi pirang-pirang miliar. Wekasan bangun omah apik-apik, yasa mobil ya sing medeni tenan. Ha iya, mula kalah daerah nggen kula kalah kalih daerah ngriki wae. Mula to daerah nggonku ki dalan gluthik wis ora trima-trima. Ha iya. Kula ngumbahke gerobak tekan omah ya mung bleduken. Sangka ngarepan omah sing dalane wis kaya kali. Ora apa-apa to le, muga-muga ndang iso diaspal. Lah nggih, Pak, mboten napa-napa. Anggere enten wong balekke sebrakan teng kula lah nggih mutus. Ha iya. Ora apa-apa, wis tak potong selawe wong wis mijeti sirahku. Ya iya to le. Kang Gareng, Kakang Mas sing bagus dhewe. Wilujeng rawuh Kang. Duh. Pisan iki aku dihormati karo Bagong. Weh, nek kowe ora mertamu rene ya liya cerita, Bu. Pahit nek ngono. Ya ora apa-apa wong Bagong iki watake ngono kuwi kae. Pamujimu Dik Bagong. Slamet tek aku. Eneng pedukuhan Pringapus kene. Heeh. Sembahku katur ya Kang. Heeh, pangestuku Tampanana. Tak gegem dadekke jimat. Kakak Petro. Iya. Slamet rawuh to, Mas. Iya, Le. Slamet tek aku. Ya mong salam taklimku Tampanana ya, Gong. Heeh, sembahku Tampanan ya. Putuku ndi? Putune sampean sinten, Pak? Ora engko sik. Sing topine sok diwalik nek nganggo. Niki wau mlebet sekolah. Lah. Anak kula mungkur jenengan nembe rawuh mriki. Drong arep tak nehi sangu. Duit jajan kok malah wis mangkat. Nek ngoten saged sampean paringke kula mengke kula sukane anak kula. Ora usah mengko ndak pok caluk. Ora apa-apa, Pak. Lah kok sik putune jenengan sing sinten? Kae lho si Wagimin kae. Wo siwak. Heeh. Wong nggih nembe mungkur budal sekolah. Ya ora apa-apa. Ha iki ngene lho Le, engko sik kaget rasane atiku esuk-esuk kok kowe nimbali karo bapakmu ki eneng wigati apa? Ayo to. Aku tak ngrungokke pangandikamu aturmu arep eneng wigati apa? Aku bingung. Esuk-esuk aku dikon teka ning Pringapus ki eneng apa to, Le? Ha niki ngaten, Pak. Peranganing daleme para warga masyarakat saniki pun dibangun kanthi sae. Iya. Lampu-lampu dalan saniki pun padang jinglang. Iya. Dalan kabeh wis diaspal, wis ora ana sing corblok. Omah wis ora ana sing gedhek. Iya to, Le. Kabeh wis padha ndek mobil. Sinasa ya ana siji loro sing isih ngangsur. Mergo nggo buta liyane. Iya. Niku kula wis rumangsa seneng, Pak. Mergo leh kula ngejokke proposal niki jan dadi tenan. Numusi nang ngersane para warga masyarakat. Iya. Ning enten setunggal perkara sing isih kula ngrasa durung nyaman. Apa to, Le? Kekompakane para warga niki lho. Coba to nuwun sewu.
Kula ngejokke proposal niku le montang-manting ming kula kalih anak bojo kula. Warga niku mboten wonten siji wae sing ngewangi kalih kula. Mbok RT ora ana sing ngewangi kalih kula. Monggo tanda tangan RT iki utama lho, Pak. Iya. Ya wis ora apa-apa, minangka perwakilan kula mawon minangka dukuh ngejokke proposal. Arep ndadak mempalsukan tanda tangan RT ya kuwi terdesak tenan arep ngapusi ora apa-apa. Mergo RT-ne wae ora kompak kalih kula. Ngono to, Le. Nggih. Lah mula kanan sing kaya ngoten iki niki ajeng kula dandani, Pak. Ajeng kula bangun. Mula ancas kula mriki ngrawuhke bapak niku kula ajeng bangun morale para warga masyarakat wekasan ugi sibut diwestani kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang puspitarum. Ora pas iki rasane. Lah kok arep dibangun lire piye? Lah niku lho. Sing kula aturke warga wis kompak, omahe apik kabeh, papane magrong-magrong, ning isih padha seneng rerasanan. Contone ngarep kula niku. Niku ki omah loro niku siji ndek Pajero, sing siji duwe Land Cruiser. Weh ngono, aku sugih tenane. Ngalahi aku. Mongko pangkatku kuwi dukun nang kene gek tumpak aku ming keri. Ya ora apa-apa to, Le, sak anane sik. Heeh. Niku wong loro niku wis padha-padha le kecukupan ning isih padha meri. Contone sing omah siji niku sing ndek Pajero. Wingi agi wae ngedukna kulkas sing sijine sing ndek Land Cruiser ki iri, Pak. Mongko kulkase kuwi pintu 2. Gek sing ndek Pajero kuwi kulkase mung kulkas second. Iya. Lah kok iso dimereni? Kok sik to? Iki kula bingung sing ngoten niku. Mongko nek sing siji niku gaweane jelas niku bakul neng pasar, ya pasar iwak, ya sisa nyambi nelayan. Lah nek sing siji sing ndek Pajero niku dereng genah pekerjaane napa lah. Mbok bilih niku sing marai meri. Ya to, Le. Wong nyatane nggih nuwun sewu. Wong ki arep ora ketok kerja, ketoke kaya ora tau metu saka omah mangkat ning kantor, ning ditengalir terus. Ki iso uga investasi. Trading. YouTuber lan sak piturute. Lah ning ki mesti asumsine warga masyarakat mesti wong kuwi ngingu tuyul, mongko urung genah. Monggo urung genah nek wong kuwi ngingu tuyul. Ana warga sing kelangan dhuwit, akhire dikait-kaitke, disangkut-sangkutke, mongko wong sing dicurigae kuwi mono urung karuan nek wong kuwi ngingu tuyul. Ngono ra nggih. Mula kanan sing kaya ngene iki ajeng kula bangun. Ning kula bingung mergo enten syarate sing kula ora iso ngaturke, Pak. Ayo gek disuluki, Pak Dalang. Ya. Teka nyata wicaksana nggonmu mimpin padukuhanmu dole ing atase kahanane kawula rada geseh sithik wae kowe iso ngrasake. Bumbune akeh, Pak. Ya mergo sangka kula niku le cedhake karo warga masyarakat, kula niku sangka tresnane karo warga masyarakat. Lah, masyarakat ana propaganda sithik mawon kula ngrasake Pak iki kok beda. Iki ora kompak, iki kok ngene, iki eneng permasalahan apa lah jebul permasalahane undraning perkawis inggih namung kesalahpahaman. Lah niki sing ngaten niki ajeng kula dandani. Merga sing kula sebut kesalahpaham ngeten niku ora mung warga loro sitok. Ning pancen seluruh warga padukuhan Pringabos niku nembe enten propaganda ngeten iki, Pak. Lah apa ya kelakon? Mosok warga kok ora lahir batin arudu kuwe.
Atene dadi rabuing bumi. Iya to, Le. Mula kula ajeng dandani kanan sing ngeten iki. Lah kowe jare muni kabutan syarate. Syarate apa to, Le? Syarate niku jane gampang, Pak. Pripun? Anu piye? Lho kok sampean basa karo kula? Kleru wong tuwa lambene sangka wis bingung. Kaget aku krungu kowe wargamu enek sing ndek perkara iki bingung aku. Syarate niku gampang. Saben omahe para kawula niku pojokane disukani jenang bakal. Ngono, nggih. Terus dideke papan-papan manembah. Niki sak pedukuhan niki masjide nembe siji. Mongko 13 RT. Lah nek salat jamaah dadi siji ra ya ramot. Ya to, Le. Nggih, ning jane malah kula ki setujune nek sak pedukuhan gek pirang-pirang RT ki masjide mung siji. Ben sing adoh saka masjid ki pahalane ganjarane luwih akeh nek mlaku ning masjid. Weh ngono. Nggih. Wah, aja ngira kula ki wong bedagalan. Kula elek-elek ngene perguruan tinggi. Iya to, Le. Ya terus wis bentokno wae kuwi arep dadi ustaz aja. Ustaz ndladuk ngono ya. Aja ngecero aku kowe Kang Gareng. Titenono. Apa? Ya mung takon niteni. Oh iya. Niku syarate niku. Iya to, Le. Sing keri dhewe syarate nang tengah-tengahe pertapan kudu ditumbali. Ateges ana wujuding sesaji kurban. Lah, apa kowe kabutan ora ndek dana arep tuku ndas kebo ngono? Mboten niku. Sajene mboten niku, sesaji kurbane senes niku. Nang iki wujude ora neng ning belahan dunia ngendi wae ora ana sing ajeng kula sebut kene iki, Pak. Mergo kudu dipendemi. Wujude siji pelemper tangga jiwa, angka kalih jambu dipanirmala. Lah kula bingung. Iki entuke nendi? Kula golek teng pasar ngendi mawon ora ana pelem sing jenenge pelemper tangga jiwa karo jambu dipanirmala. Bakule malah bingung kula takoni. Mula kula takon kalih bapak niku janjane nek ajeng golek teng pundi, Pak? Kowe golek pelem kuwi karo jambu kuwi nang ngendi wae ora bakal nemu to, Le. Mergo pancen kuwi ora enek ning alam donya ngendi wae, eneke mung ning kayangan. Waduh. Adoh berarti kuwi Pak. Ayo adoh. Kayangan papane Bathara Guru ya ing kayangan Suralaya. Kowe dadak munggah liwat Andorante ana ing lengkeng Gunung Himawat. Jan-jane kayangan ki papane jan walere utawa walang sangkere gedhe tenaning gandeng kowe ki anakku nuwun sewu aku ki dewa. Ning kowe ya ora bakal kena tulak sarek apa-apa nek munggah ning kayangan. Njur kula kedah kapan munggah teng kayangan? Kedah kados pundi carane, Pak? Kosek. Kowe nek arep ngono ya kowe kudu prihatin dhewe. Senajan to kowe anak dewa utawa anakku kowe ora ana walang sangkere apa-apa nek arep munggah. Kowe ya kudu olah prihatin. Mergo angel gawe dewa percaya karo kowe kuwi angel. Nadan to dewa kuwi ngerti sak mubahmu ing titah, ngerti atine titahe. Ringke apa kang dadi sedyane titah kuwi angel. Mula kowe kudu sregep lehmu manembah. Kowe kudu laku prihatin, poso kudu mbok kerepi. Kowe kudu tansah sregep nengenke tumindak kautaman lan nyingkiri manang tumindak Allah to, Le. Katriku mulung mangrempet. Mula nek jenengan dawuh kula kudu poso mboten saged. Ngeten mawon.
Kula niku krungu kondange jare bapak niku kakangne Bathara Guru. Ha iya, bapak ki Bathara dosen. Udu. Bapak ki Bathara Wismaya jare kakangne Bathara Guru. Ha mula kula nuwun tulung. Nek sampean nyoto sampean ki kakangne Bathara Guru kan rawuh ngriki wae. Aku wedi keneng maler role. Ora mungkin ana wong enom kok arep malati. Arep masang walat karo wong tuwa ya ora bakal iso. Tak cobane wae. Manik Maya takone teka mrene nek gelem ya berarti sing nganggep kadang aku. Ning nek ora gelem ya sing gedhe pangapuramu kowe munggah dhewe ning kayangan, Role.